Nek mung pisan ki jek ngonggo. Monggo Pak. Mas RT. Kita similar ya? Sik, napa Mas? Pentir. Kok teratapan to? Ora mlebu mic lho le matur. Iya. Oh, kitiran sumilir Mas. Nganggoan ngono lho Mas ya. Kitiran sumilir. Piyambakan utawi dipun rencangi. Nah, kok nek dipun tuntun nggih Mbak ora wedhus ya. Kene Bu Guru dampingi. Engko request kanca-kanca ki kempul tembem. Sing ngaturke engko kudu denoke deblenge Titin Devani ya. Tocek. Kitiran sumilir. Ayo, diaturke dhisik ya.
supaya aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan. Matur suwun. Ini Mas Sinoman. Mas Bayan. Lagar full jare. Mas Bayan. An